turu aku. Hongkong cuacane panas. Terus aku ngombe bir peh gak iso turu kaki sumuk wis renek wong empakne AC gitu. Mlente, ya mlente kok mburi ngene iki lho mak lungguh ngene iki lho kok mlente mecete to. Jan mlente kalau ngene. Pokoke ngono lah. Pokoke iki piye to Beb no aku kudu tak tampilkan bare. Lah piye to? Gekel aku. Nah, lah iku tenan lho. Dhisik iki yo lek nang diskotik iki serba ada wis serba eneng ae ya to. Jenenge kancaku cah Jember kuwi ya ngono. Sangke ora payune lek dodolan kimpet nang nggen wanca iki ya ngono. Gelem nglamuti ula gondrong ngono kuwi nang nggen Jiso. Nang Jiso ya. Nang Jiso kuwi mek dibayar $500 ya jenenge sampai ra payune pas sepi dhek wis OS. Dhek iki wis mlayu omahe majikan ya kudu entuk pendapatan ditarget setiap bengi iki kudu entuk pendapatan ditarget. Dadine dhek iki ya menghalalkan cara walaupun nanggen Jiso ki toilet nang diskotik ya iku nglamuti konoan wis sak kathak-kathake lah aku kebeletmu yo. Lah kok kono jek masalah mbok yo dijak-jak nganu ngene jarine. Daripada tinggal nyewa hotel mending duite diwehne aku jarine ngono. Ya cah iki memang kondel banget. Kendel banget kancaku cah Jember iki memang tak akoni jan enem serabine yo ora lah yo enggak diobral ya pancen dhek kan nang kene kan bocah overstay yo. Cah overstay yo enggak kabeh golek duwite carane ngono kan ndak kabeh. Nah, tapi sing kanca-kancaku sing tak kenal ki memang kerjane seperti iku kayak gitu. Lah terus nek ya ora nganu esem weruh wong ayu sinyalku error kapok. Ya pancene piye yo sing ora nggawe modal ra nganu kan nggawe kuwi. Sesuk ajang cumplung ae mak. Weh tuman. Kancane gelek. Kancane gelek-lekan, Nia Lestari BH apa nih sik modele koyok lambe jaran ono enggak 6